iki. Oh, ya pakane apa iki katul? Anu. Apa jenenge? Kangkung garing. Lah iki lho Lur, pakane kangkung garing. Campur suket. Lho ndelon. Wedhuse semok, bahenol, semlohe. Wah, lumbluk. Iki buntute. Pokoke bantal ya buntute ya. Iki apa iso gede ngono kae buntute iki. Kayak jenis apa mang nek ngarani? Lokal jumbo. Iki Lur iki wedhus lokal jumbo delon iki lho bokong rek. Wah, semok rek, masalah. Delon to Mbah Henol lho. Weh. Semlohe. Wedhuse semlohe. Tapi nggone resik Lur iki Lur. Iki Mas yo bokonge semok ini gak samar reget iki. Yo tempatnya kaya ngene. Tuh, halo Bro. Iki lho kadang ruwes kaya ngene. Iki kadang resik, terus iki pakane. Iki pakane kangkung garing. Nah, sing dek ini wis dilungsur lho iki ganti-ganti gagrag anyar karo Pak Irul diganti wisan. Iki wonge sing duwe wedhuse iki. Iki jenenge Pak Irul alamatnya Blitar Indonesia. Blitar Indonesia. Iki wedok-wedok ya sing kene kulon. Oh, sing enek lanange ta? Ndi? Oh iki. Wah. Lanang iki. Weh. Wah, lho lanange ganteng. Wah, masalah. Anteng yo, iki mangane yo penak yo kaya anu ngono kae yo. Yo. Gantian anteng. Oh, anteng ndak. Mas aku ndak tek krembekan yo ndane beneke. Dengenane kan awet-awet wis pindah lho. Oh, ala wis pindah tempat. Iki anake Lur. Iki anake lanang-lanang ta? Oh, wedok kabeh. Enggak. Wedok kabeh anake rek. Wah, anake cantik-cantik Lur Yan. Ya, semlohe. Mbok ayu anake ayu. Kandangnya resik lho. Cepakane kaya ngono iki lho, ndawi cepakane. Nah, iki Lur. Iki sing dek wingi nekokne wedhus, mungkin sik gambar sing dek wingi rek, iki wis diganti wedhuse gagrag anyar e piye. Nah, nek sik dolan-dolan kapan-kapan ae Lur, jarene iki sik jarene Pak Irule ben bernah dhisik, ben rame. Ini untuk sementara waktu iki wedhusnya diganti gagrag anyar yaiku wedhus sapa mang lokal jumbo ya. Lokal jumbo Lur. Nah, iki lokal jumbo. Iki open-openane Pak Irul Blitar Indonesia Merdeka. Bokonge rek delon yo semok. Iki anu yo, modele kaya bantal buntute. Lanange. Mantap. Anake apik-apik yo anak-anak iki. Kayak ngene iki misalkan cempe ngene iki piro sampe anak sing cempe ngene iki? Wes sing iki. Iki lokal biasa iki. Lek kaya jumlah cempe ngene iki sing model ngene piro ngene iki? Wedok ini. Ki gung paham hargane. Aduh, bose gorong paham hargane rek bose rek. Yes, gak apa-apa iki jarene wonge cek bernas rek iki. Dadine untuk sementara waktu tidak ditawarkan sik di bernake dhisik ben dadi akeh. Nah, sing dek wingi sing sampean delok dingi, tempone wis pindah tempat Lur. Ya wis cukup sakmene sik Lur, muga-muga peternak wedhus seluruh Indonesia diparingi sukses sekabehane. Matur suwun, berjumpa lagi di konten yang berikutnya.